Halo kawan, saya iki mau membobok degan wolong. Nah, ini degan wolong. Nah, abang kak degane. Ini nang wit degan wolong asli. Nah, degane oren kok ngene iki. Iki asli degan wolong. Iki bisa ngobati sakit pinggang, nyeri otot, nyeri sendi. Nah, iki degane kok ngene, jerone ya rada abang iki. Abang jene. Mantep iki. Nggarai ora lara boyok. Biasanya aku boyok nek ngombe degan wolong kok ngene iki ora boyok. Iki asli degan wolong, warnane pink. Mantep, kena obat sakit pinggang, sakit kepala, nyeri otot, nyeri sendi, encok, pegel linu, rematik mari. Nek iso kaya ngene iki dibakar. Dionceki baru dibakar. Iso iki. Iki jenenge degan wolong asli. Terima kasih semuanya, sahabat tani sing mempunyai degan wolong. Kambile bibite iki regane 15.000 nek sing wis tukul. Iki memang larang tak akoni. Terima kasih semuanya. Oke.